Allahumma salli wa sallim wa barik alaih. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Rabbi salli ala Muhammad, Ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad, Ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Ya Rabbi ballighu al-wasila, Ya Rabbi huttahu bil fadila, Ya Rabbi warda 'anil sahaba, Ya Rabbi warda 'anis sulala, Ya Rabbi warda 'anil masyayikh, Ya Rabbi farham والدينا يا ربي وارحمنا جميعا يا ربي وارحم كل مسلم. اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. يا رب واغفر لكل مذنب يا رب لا تقطع رجانا يا رب يا سامع دعانا يا رب بلغنا نزور يا رب توشانا بنوري يا رب هفضنا أقوامنا يا رب واسكنا جنانا يا رب أجرنا من عذابك. اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. يا رب وارزقنا الشهادة يا رب اهدنا بالسعادة يا رب واغفر كل مسلم يا رب واغفر كل مؤمن يا رب تسلم بالمشافى يا رب صل عليه وسلم. يا رب نهدم بالمشافى يا رب صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. يا رسول الله سلام عليك يا ربي عساني ودرجي عتبتي حق العالمين يا ويل الجود والكرم ضانهم بدهرم حرم اللسان والحسن نحن من قوم بسكنوا وبه من خوف آمنوا وبآياته القرآن أولوك فاستعذ بنا أخوان نعرف الفتح وتعرفنا والصفا والبكت يعلمنا ولنا المعنى وهو بنا فلمن هدى وكن ولنا خيره. أنا مئه وعلي المرتضى حساب وإلى السبطار ننتسب نسبا ما به من دهر كم إمام بعده وله منه سادة بدعرب وبهذا الوقت قد وصفوا من قديم الدار والزمان مثل زين العابدين علي وابن البكير غير ولي والإمام الصادق الحبيب وعلي ذي العلا اليقين فهم القومون هدنا وبفضل الله قد سعيدوا ولغير الله ما قصدوا ومع القرآن بقرن آل بيت المصطفى وما
الزائر تشبه بالآن يوم الظهور مثل ما قد جاء في السنن وسبيل نجد داخل من طوفان كل أدب فيها لا يكون كذا وتصل بالله وسائل ربي فانفعنا وادنا الحسنى بحرماتهم ومثنا بطريقتهم ومحافاتهم من الفتن ومثنا بطريقتهم ومحافاتهم من الفتن ومثنا بطريقتهم ومحافاتهم من الفتن. اللهم صل وسلم وبارك عليه يوم انتهامة بين يدي القيامة من ظهره علامة تظله الغمامة تطيعه السحائب فجري الجبين ليلي الذوائب ألفي الأنف ميمي الفم نوني الحاجب سمعه يسمع صرير القلب بصره إلى السبع الطباق ساقب قدمه قبلهما البعير فأنزالا ما اشتكاه من المحن والنوائب آمن به الضب وسلمت عليه الأشجار وخاطبته الأحجار وحن إليه الجزء حنين حزين النادب يداه تظهر بركتهما في المضائم والمشارب قلبه لا يغفل ولا ينام ولكن للخدمة على الدوام مراقب إن أوذي يعفو ولا يعاقب وإن خصم يصمت ولا يجاوب أرفعه إلى شرف المراتب في ركبة لا تنبغي قبله ولا بعده لراكب في موكب من الملائكة يفوق على سائر المواكب فإذا ارتقى على القونين وانفصل عن العالمين ووصل إلى قاب قوسين كنت له على النديم والمخاطب. اللهم صل وسلم وبارك عليه. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله ثم أرده من العرش قبل أن يبرد الفرش وقد نال جميع المآرب فإذا شرف تربة طيبة منه بأشرف قالب سعت إليه أرواح المحبين على الأقدام والنجائب. اللهم صل وسلم وبارك عليه صلاة الله ما لحت كواكب على أحمد خير من ركب النجائب حدا حديث باسم الحبائب فهز سكر أعطف الركائب ألم ترها وقد مدت خطاها وسالت من مدامعها سحائب ومالت للحمى ضربا وحنا إلى تلك المعالم والملاعب فدع جذب الزمام ولا تسقها فقاعد شوقها للحي جاذب فهم ضربا كما هامت وإلا فإنك في طريق الحب كاذب أما هذا العقيق بدا وهذه كباب الحي لاحت والمضارب وتلك الكبة الحضراء فيها نبي نوره يجلو الغياهب وقد صح الرضا جنى التلاقي وقد جاء الهنا من كل ذانب فكل النفس دونك والتملي فما دون الحبيب باليوم حاجب تملى بالحبيب بكل قصد وقد حصل الهنا والضد غائب نبي الله خير الخلق جمعا له أعلى المناصب والمراتب له الجاه الرفيع
الأولياء له المعالي له الشرف المعبد والمناقب فلو أن سعينا كل حين على الأحذاك لا فوق النجائب ولو أن علمنا كل حين لأحمد مولدا قد كان واجب عليه من المهيمن كل وقت صلاة ما بدا نور الكواكب تعم الآل وأصحاب ذرة جميعهم وإترتهم ذو الأطايب اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Bismillahirrahmanirrahim. Yub'atsu min tihamata baina yadayil qiyamah. Yub'atsu dan utus sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam min tihamata saking kawasan Tihamah. Di kawasan Hijaz, Mekah, Madinah niku sebagian bahasa nyebut napa Tihamah. Jadi ana istilah Mekah, Fathah, Hijaz, Tihamah. Napa? Mekah, Fathah, Hijaz, Tihamah. Itu satu komunitas. Rasulullah Muhammad dan utus bena yadayil kiamati pas ngarepe sedurunge kiamat. Ngarepe sedurunge kiamat. Artinya sebagai nabi penutup zaman. Artinya penutup zaman apa? Nabi sing diutus pas sedurunge napa? Kiamat. Fi dhahrihi kang iku tetep ing dalam gegere nabi alamatun uti alamat. Alamat kenabian disebut napa khatamun nubuwah. Tuzilluhul ghamamah. Tuzilu engkang niyup-niyupi ing nabi apa al-ghamamah tu mendung kados wingi. Tutiu engkang taat ing nabi apa asaha ibu pira-pira mega. Dadi nak pas terik matahari sekali sangat terik nabi dikawal napa ghamamah tutiuhus sahaib. Fajriul jabi tur engkang cerah pilingane. Maknane fajar iku cerah. Fajar iku simbol napa kecerahan. Laili zawaib terus ireng banget rambutnya. Mesti bengi iku ireng banget rambutnya nabi. Alfil anfi tur bangir irungi. Mimil fami kang bangsa mim alisane kados wingi wasi alfam nuniul hajib kang berbentuk nun alise. Niku makna-makna balaghah. Pokoke maknane apik ngono apa? Maknane apik nek ora di manane. Lan iki semulai mukjizat Nabi. Sam'uhu utawi napa kuping utawa pendengarane Nabi. Sam'uhu utawi pendengarane Nabi. Pengrungane Nabi ku yasma'u iki iso midanget sapa Nabi sori rol kolami ing geret-gerete iki nganggo makna piye kono ing geret-gerete pena. Dados Nabi itu mendengar apa yang ditulis di Lauh Mahfuz. Ing bahasa Arab apa sam'uhu yasma'u sori rol kolam niku masyhur niku. Dados termasuk percakapan kelas dunia yang orang lain enggak mungkin mendengar. Niku Nabi nak ngersakno mendengar iku mendengar. Nabi nak ngersakno mendengar iku mendengar. Tentu kalau beliau ngersakno. Sing paling masyhur ini niku. Jadi di antara sebab Islami Said Abbas sinten? Said Abbas niku pamane Nabi sing cara zahir Islame iku ba'da Badrin. Eling-eling napa sing cara zahir niku Islame ba'da napa Badrin. Tapi eling-eling ya kudu tambahi kalimat cara zahir Islame iku ba'da napa Badrin. Dan itu ketika Al-Hisal beliau ikut perang Badar, ketangkep, singkat cerita terus Fida itu ditebus ditebus, terus beliau sebelum perang niku ngomong dengan istrinya bahwa saya punya aset ini, kalau saya kalah dari Muhammad maka harta ini miliknya Fadl, ini miliknya Abdullah, ini miliknya Kusam, ini miliknya beberapa anaknya disebut. Dan ada beberapa unta yang disembunyikan yang tidak ada yang tahu kecuali Said Abbas itu sendiri sama istrinya. Itu posisi Mekah ya, posisi geografis Mekah yang dengan Madinah itu berjarak 460 kilo, 460 kilo. Singkat cerita ketika Said Abbas harus ditebus, saya ulang lagi Said Abbas harus ditebus. Said Abbas itu pura-pura enggak punya uang, enggak punya aset. Paham ya, betul enggak ada aset, bilang enggak punya uang. Ketika beliau enggak punya uang atau enggak punya aset untuk menebus harga tawanan, karena kalau tawanan di antara pilihannya kan dia tebus fa imma man nambatu wa imma fidaa.
Kanjeng Nabi dawuh ya Abbas famin ainan naqah allati tukhliha kada wa kada fisik bi kada wa kada. Kalau kamu bilang tidak punya uang, lalu unta yang kamu sembunyikan di lereng gunung ini itu gimana? Nangis ya Abbas. Fa wa ma ya'lamu dzalika illa ana wa zaujati. Demi Allah yang tahu itu hanya saya dan istri saya. Bayangkan ya, radius berapa? 460 kilo. Itu Nabi mendengar detail semua yang dibicarakan Abbas dan istrinya. Wes ngono ngomongnya itu neng lereng gunung pas menyembunyikan unta. Tidak ada orang ketiga. Tidak ada orang apa? Oh langsung Said Abbas iman. Fawwah asyhadu annaka rasulullah. Itu kalau engkau tidak rasul tidak akan tahu. Paham ya? Karena orang saya ngerti kan pancen nyuting rahasia. Paparazi jelas ya. Tapi nak riyen ini makanya di antara mukjizat Nabi apa sam'uhu yasma'u sariral qalam. Jadi apa yang terjadi itu yang ditulis di Lauh Mahfuz. Tentu kan peristiwanya Abbas ini kan ditulis di Lauh Mahfuz karena tidak ada sesuatu yang enggak dimonitor apa Lauh Mahfuz. Jadi kalau yang dilakukan Abbas dimonitor Lauh Mahfuz artinya apa? Kanjeng Nabi tahu itu lewat Lauh Mahfuz. Jadi apa sam'uhu yasma'u sariral qalam. Basaruhu te peningale Nabi ila sab ittibaki maring langit Sabti itu iku saqibun iso nembus dan pandangan Nabi bisa melihat ila sab ittibaki napa saqib qadamahu song kata qadamun berarti tasniyae napa qadamani nggih qadamahu utawi delamaan lorone Nabi nggih delamaan niku sikil sing isor jenenge napa wong Arab namine qadam dadi kaki bagian bawah ini. Qadamahu te delamaan lorone Nabi iku qabala iku ngambung-ngambung corong Jawa ngendus huma ing qadamaihi apa albairu unta fa azala mongko iso ngilangi apa qadamahu iso ngilangi mak ing perkara istaka kang sambat apa bairu ing ma minal mihani sanging pira-pira mikhnah pira-pira siksa wan nawaiti lan pira-pira musibah. Jadi debu atau tanah yang pernah diinjak Nabi ya. Debu atau tanah yang pernah diinjak Nabi berarti bekas qadamahu apa? Bekas telapak kakinya Nabi. Niku nak unta berkesel dipekerjakan oleh majikannya atau sapi capek karena dipekerjakan majikannya dienggo ngluku, dienggo bajak. Niku pengobatannya itu cukup ngendus-ngendus apa yang pernah diinjak Kanjeng Nabi. Iku bahasa Arab napa? Qadamahu qabbalahu mal-ba'iru fa azala mastakahu minal mihani wan nawari. Ya dadi walhasil bekas Nabi wae, kewan wae tabarruk. Napa kewan wae tabarruk. Itu iki dadi madzhab Ahlussunnah wal Jamaah. Dadi tabarruk golek berkah asar iku ana wong unta wae golek-golek atau ngendus-ngendus apa-apa yang pernah diinjak Kanjeng Nabi dan kemudian itu bisa menghilangkan minal mihani wan nawa'i kecapean dan siksa-siksa di bedati majikane disiksa majikane ku ilang kabeh. Mergo ngendus bekas kodam yang diinjak oleh Rasulullah atau kodamu asaru kodami Rasulillah. Itu bahasa Arab ya. Kodamahu qabbalahu mal-ba'iru fa azala mastakahu minal mihani wan nawa'i. Delamaan untuk ngendus malah dipinsan langsung kesemper. Wis kubisen diambung malah apa? Malah pingsan. Ya, jadi di antara mukjizat Nabi apa? Qadamahu qabbalahul fa'iru fa azala mastahanu minal mihani wan nawari. Amana bidabbu, amana dadi iman, percaya bi lan kenabiane Kanjeng Nabi apa adabbu kewan to. Mbah mun namane kawu Arab, waran makna kawu Jawa. Wa salamatan uruk salam alihi ngatasi Nabi apa lasjaru pira-pira wit. Wa khotobat lan iso ngitopi ing Nabi apa lasjaru pira-pira watu. Kemana kenabiane Nabi bahkan diakui oleh hewan dok, oleh pohon dan oleh bebatuan. Wa hanna ilaihi jifbu hanina hazinin natib. Wa hanna lan dadi ngrintih ku sambat manja ilahi maring Nabi apa al-jis'u apa kayu. Kayu sing wis dipotong wong Arab namine jis'un. Hanina hazinin kaya ngrintihe wong sing susah. Nadibin kang bengok-bengok. Masyhur terus
Nabi dulu itu gak gaya blas, jadi khutbah ya ono wit kurma, nggih, wit kurma diketok, paham nggih, terus diselehno ning mihrab ning imaman, ya sudah Nabi naik di situ aja, tidak gaya pakai apa? Mimbar. Jadi semua ditoto dan posisi khotib lebih tinggi ketimbang yang dikhutbahi. Jadi ono kayu loro, ya sudah diletakkan di situ terus Nabi munggah untuk membuat gaya-gayanan apa jaga penampilan mboten. Singkat cerita, karena Nabi punya keluarga dari ibu, yaitu Bani Najjar, itu kan punya kecakapan bikin kayu, bikin mimbar. Mulai dari Najjar, tukang batu, tukang kayu, paham ya? Singkat cerita, keluarga dari Nabi yang Bani Najjar ini bikinkan mimbar, kenapa? Mimbar yang sekarang masih itu, mimbar Rasulullah itu. Nah, kemudian Nabi karena menghormati yang bikin, akhirnya Nabi khutbah di mimbar itu pas Jumat. Yaitu satu masjid dengar semua tangisan jiz'un tadi yang apa kayu yang diletakkan begitu saja mergo saiki gak diinjek Kanjeng Nabi, tidak digunakan lagi. Nangis sejadi-jadinya. Satu masjid dengar. Sampai Nabi dirangkul, ya sudah kamu akan bersama saya di surga. Terus lagi menang. Itu peristiwa itu yang dikenang oleh Imam Ghibah bahwa hanna ilaihi jiz'u hanina hazinin nadib. Jadi apa? Jiz'un yang akhirnya ditinggalkan Nabi karena beliau sudah punya apa? Mimbar itu menangis sejadi-jadinya karena sekarang enggak diinjak Nabi, enggak dipakai Nabi. Lah peristiwa itu disaksikan satu masjid. Jadi apa? Wahanna ilaihil jiz'u hanina hazinin nadim. Yadahu tawi tangan lorone Nabi. Yadahu te tangan lorone Nabi ku tazharu iku dadi pertelo. Apa barokatuhuma, apa barokah yadaihi. Apa barokatuhuma barokah yadaihi. Fil matomi ing dalam pira-pira panganan wal masyaribi lan pira-pira minuman. Jadi banyak makanan yang seharusnya cukup orang 10, ini kesentuh tangane Rasulullah bisa cukup untuk orang ratusan bahkan ribuan. Minuman juga gitu, minuman sak gendi nek disentuh Rasulullah cukup sekian ratus orang. Ijine apa ya dahu tadharu barakatuhuma fil matomi wal masyarib. Qalbuhu tawi atine Nabi utawi pinggali Nabi wilayah ful ora tau lali apa qalbuhu wala namu lan ora tau sare apa qalbuhu walakin lil khidmati tapi ne selalu tigo khidmah ala dawami ngatasé terus menerus muraqibun tur ingkang nginjen-nginjen maksudnya selalu siaga eling Allah Subhanahu wa taala. Dadi penggali Nabi iku boten ate sare selalu ingat Allah Subhanahu wa taala. Sifatnya Nabi malih in udhiya lamun den sakiti sapa Kanjeng Nabi. Sang kata ada terus mabni majul napa udhiya. In udhiya. Lamun den sakiti sapa Nabi. Yakfu mongko langsung nyepuro sapa Nabi. Wala yu'aqib lan ora nyiksa sapa Nabi. Jadi Nabi kalau untuk pribadinya dihujat, dikritik, beliau yakfu wala yu'aqib, mudah memaafkan. Wa in khusima lamun dipisahi sapa Nabi yasmut mongko meneng sapa Nabi. Wala ijabil lan ora jawabi sapa Nabi. Ora malah males miso koyo wis blas gak waras satu lho ambiya. Oh malah ora trimo dipisoi kowe sing ngawiti misoi. Wis repot. Arfa'u utawi sikape Nabi ku dhuwur-dhuwure sikap ila asrofil maratib, maring derajat paling dhuwur. Jadi kamane segala etika sosial, segala tata krama, segala etika sosial, segala sopan santun publik iku Nabi di kelas terbaik. Bahasa Arab apa arfa'uhu ila asyrafil maratib. Jadi arfa ikut wazan afdol. Paham ya? Segala etika sosial, segala tatanan publik, segala sopan santun Nabi semuanya di kelas arfa'uhu, di kelas terbaik paling tinggi. Ila asyrafil maratib maring derajat sing paling dhuwur. Wa innaka la'ala khuluqin azim. Fi robatin yang dalam satu kafilah la tambahi ora sayib sapa robah qablan nabi wala ba'dahu li raqibin kedhe wong sing numpak fi mauqibin yang dalam kelompok minal malaikat sing malaikat ya fuku kang iso naik sapa raqib ala sairil mawaqib ngalahno ing atase semua kendaraan. Ketika mane Nabi kalau pergi itu dalam satu kendaraan yang dikawal para malaikat, yang kendaraan itu ya akan ada tandingannya. Maksudnya buruk. Kecepatannya dan konvoi malaikatnya itu enggak akan tertandingi. Ketika buruk terbang itu kan tidak sekedar buruk, ada Jibril, ada Mikail, ada banyak. Sing jelas Israel betul melok, sing riwayat Israel kan ribet kan. Israel melok sing susah buruk, wah ribet men. Susah kan buruk nek Israel melok iki njabut aku apa melok kan. Dadi ra melok. Faizar taqa. Mongko nalikane wis
naik sapa nabi alal qauleni ngalahno ing atase dua alam iki, alam manusa be alam jin to alam zahir be alam gaib. Wan fasola lan wis terpisah sapa nabi anil alamaini saking dua alam. Ana sing maca anil alamin saking alam sing kelihatan iki, nggih mboten salah. Wa wasola lan tumeka sapa nabi ila qabi qasaini maring dekat yang koyok dua anak panah, dua busur jarak dua busur. Kuntu mongko ana ingsun Allah lagu maring nabi ana ingsun annadima iku wong sing banget utawa zat sing banget mencintai Muhammad wal mukhatib lan zat sing ngendikani ning Kanjeng Nabi. Sing ora paham tak paham no. Ya pokoke maksudnya teng mriki apa? Ketika Nabi sudah terbang dengan sekelompok malaikat dengan konvoi malaikat dan Nabi sudah meninggalkan alam kaunen. Ya alam kita ini jenis alam apa? Kaunen dan Nabi sudah wanfas soalane alamen. Nabi terpisah dari alam manusia dan jin, akhirnya Nabi dekat sekali dengan Allah. Akhirnya Nabi piyambak sing jagongan be Allah. Iku jenenge ngendikane Allah ya tentu ini riwayat bil makna, seorang lagi apa riwayat bil makna, dawuh Allah piye kuntu lahu anan nadi mawal mukhatib. Muhammad nek terpisah sangka alam manusia, alam jin, alam zahir, alam batin mau ambek aku tok. Terus aku ngendikan dhewe be Muhammad. Maksudnya terus ana dialog be Allah be Kanjeng Nabi. Sawise tuntas iku wis entuk perintah salat summa aruddu. Mongko nuli balen ingsun hu ing Muhammad minal arsy sanging aras. Qabla ayab bruda sedurunge entuk dingin apa al farsyu apa lemake Nabi. Dadi betapa cepete. Kowe nak turu iku kan bekasem turu ana angete. Nak kowe ana ilere barak maksud iki cerita maksud iki wong nak turu, pemene nak turu ngebluk, iku kan bekase kan ijek anget. Mane cara wong liya turu bekasmu kudune ra iso, mergo mesti ana sisa-sisa keringetem lho, ana angete. Paham ya? Ya paham ya. Ya maksude yo ora enak tenan tipakmu. Cuma iki bedane tipake Nabi. Nabi ku sehari di kamar, paham ya, di kamarnya Ummi Hani di keluarganya Abi Thalib. Itu ketika diterbangkan ning aras sampai ketemu pangeran balik neh. Iku sisa kehangatan pernah disareni Nabi itu masih. Berarti betapa cepatnya, napa? Paham ya? Jadi gamane kowe nak turu terus kowe mbok tinggal melek terus dia mau tinggal melek serokokan ngopi bekas masine didemek kan isih anget. Mbok cek bau ra ros pokoke ijek lah, pokoke sisa-sisa iku ijek. Paham? Iki bedane Nabi napa? Nah iku istilahnya saking cepete piye? Sisa apa yang pernah dipakai selimut Nabi atau sandaran atau bantal yang pernah dipakai sare Nabi itu ketika ditinggal Mi'raj itu kembali itu masih hangat. Oh ini saking cepatnya mah. Jadi apa? Jadi Nabi ngalami tolil waktu istilah apa peringkasan apa waktu meskipun Nabi dialognya sama Allah lama tapi ana tolil waktu. Qabla iku jenenge apa? Summa arudduhu minal arsy qabla ayyabrudal farsyu. Jadi Muhammad tak kembalikan dari aras menuju ke tempat tidurnya lagi sebelum tempat tidur itu dingin. Maksudnya masih ada saking cepat. Fakat nalah hale teman-teman merkoleh sapa Muhammad jami al-ma'arif ing sekabehane apa sing dikepingini. Faida syurifat mongko nalikane separek apa turbatu kulagata apa tanah Mekah, Thaibah tanah Mekah sing suci minhu sange Nabi bi asyrafi qalb lan api-api fisik, fi api-api makhluk utawa api-api fisik. Saat mongko age-age saayas asayan age-age ilahi maring Nabi sapa arwahul muhibbin pira-pira ruh-ruhe wong-wong sing seneng Nabi arwahul muhibbin alal aqdami ing atase pira-pira delamaan maknane mlaku wan najaibi lan pira-pira unta. Ketika Nabi kembali lagi ke Mekah, orang-orang yang mencintai Nabi bergegas nyambut Kanjeng Nabi, ana sing mlayu, ana sing numpak unta. Ya utamane Abu Bakar Siddiq qad faza siddiqun bitasdiqin lahu wa bil uruji sidqu wa fa'lahu. Ini kula maknane kok dilagokno sing kados biasane nggih. Pokoke maknane riyen. Niki maknane ngangge makna murad mawon nggih. Pokoke ben gampang. Dadi wong Arab iku ya mirip wong Jawa. Wong Jawa iku nak sapine dienggo ngluku utawa dienggo bajak iku ora nyanyi. Kele-kele napa? Nyanyi. Dan nyanyi iku bantu meringankan kesele napa? Sapi. Jadi wong Jawa lho, wong kuno-kuno nak ngluku ora ambek napa? Nyanyi. Yang jelas gak dangdutan tapi nyanyi. Ana lagune. Lagu khusus memicu semangat sapi. Iku kowe oleh latihan niku no. Nah, dhisik wong Arab ya sama. Wong Arab ku unta-unta nak perjalanan panjang niku nyewa penyanyi khusus kanggo napa unta. Jadi dhisik rentalan unta. Nggih, rentalan unta ku nyewa
penyanyi, tapi khusus nyanyian ganggu nyemangati Pak Unta. Lha bahasa Arabi al-hadi apa? Al-hadi. Nah, cara jaran saiki apa? Sing nggo balapan iku ana napa? Joki ya jaran joki. Yo dhisik wis ana. Dadi misale Imam Ghazali haji, Imam Syafi'i haji, iku yo nyewa unta sak jokine, sak penyanyine. Wah, cara saiki jono kowe tak sewa sing tukang nyanyi-nyanyi tak sewa nyanyi kan. Wah, nyanyine mestine yo ora rep, bingung lho. Pokoke malah nyanyi. Ya napa? Nyanyi. Ben ontane iku apa? Semangat gak kesel, mergo dinyanyekno. Wis kaya wis pokoke ngono ya, kowe paham dhewe, gak paham kebangetan. Ya, salat wahi utai selawate Allah iku malahat kawakib. Selagine cek bersinar apa kawakibu pira-pira bintang. Al-Ahmada ing atase Kanjeng Nabi Ahmad, Kanjeng Nabi ku sapa khairiman abi-abi wong rokiba kang numpaki sapa man an-najaib ing pira-pira unta. Najaib unta tunggangan, wong Arab nak muni apa? Najaib. Mergo unta tunggangan iku najibah ya cerdas. Dadi unta tau bojak misale Mekah, Palestina. Iku baleni kedua ku ya ora kesasar koyo kowe, ya langsung bener. Mulane ana unsur cerdas ya, apa? Kayak sapi lho. Sapi iku tau bojak liwat terus balikne mulih ku ya iso. Paham ya? Jadi kewan itu dia cerdas. Cuma aja critakno nemen-nemen mari sing manusa ora cerdas isin, paham ya. Tawangane kok cerdas apa? Kewan. Ya dadi iki biasa wae ora usah nyinggung ya. Dadi kewan niku ana cerdas e, tapi aja critakno nemen-nemen, paham ya. Banyak yang tersinggung napa? Kowe mara Surabaya mlaku balenine kan mesti iso. Tapi nak unta najibah iku iso. Napa? Iso. Mulane unta iku wong iso turu, dadi sekali numpak ya turu. Ya ben wong dekne mesti bener ya, Pak. Paham nggih? Dadi mesti bener ya. Pokoke anggere wis tau diliwati ya mesti bener ya. Nah kowe kan mesti bener. Lah mulane diarani najibah apa? Najibah jamae napa? Najaib. Ana cerdas ya unta. Ya tapi ra usah dipuji nemen-nemen. Nggih, mangko banyak yang apa tersinggung. Mosok kalah cerdas mbek unta ya ora usah ngono, natijae ora usah ngono. Hada hadis surah lagi mulai. Hada nyanyekno sapa hadis surah. Sapa ngomong sing nyanyekno unta sing perjalanan. Bismil habaib lan atas nama pe ketemu sing disayang. Jadi lagune lagu-lagu cinta, koyo-koyo perjalanan ini demi ketemu yang dicintai. Fahazza mongko dadi gerak. Hazza iku gerak sing happy. Lane fahtazal arsu tarabau wastibsyara. Hazza diikutkan wazan ifta'ala jadi ihtazza napa? Ihtazza. Fahazza mongko seneng gumrega apa asukru apa gumrega sing rapati sadar rontok ngefly sukron niku manane sakron rontok ngefly tapi ora komer paham yo gerakane ku nganti koyo kangkang nak pas nyanyi buan kan koyo paham-paham wah iku koyo wong rontok apa ngefly paham yo wah semene asraqal badru alaina kunduang-andang kan koyo wong ngefly tapi saking senenge apa ora perkara ngombe napa komer iki jenenge fahazat sukru pakai sin sakata sakaro atau farrokaib ing pira-pira gerakan kakine unta mau. Dadi walhasil nek dinyanyekno terus semangat. Alam taroha ana ora ningali sira ha ing ikilah najaib waqt maddat khutuha. Teman-teman ndawakno khutuha ing jangkaane utawa perjalanane. Wa malat lan dadi wasalat lan dadi mili apa min madami iha saking mripat-mripate najaib apa saha ibu pira-pira air mata sing kaya udan. Sahaib maknane udan. Maksudnya unta-unta wae nek dijanjeni ape ketemu sing disenengi, iku mlakune banter. Paham nggih? Terus nangis saking harune ketemu sing disenengi. Wa malatil khima. Lan condong apa najaib lil khima maring tanah Mekah sing dijaga pangeran. Toroban kelan seneng banget. Wa hannat lan yo seneng banget. Hanna iku yo padha. Hanin mulane wong nak disayang agae jenenge hananatul ubuwah. Mergo apa? Hanan maknane apa seneng. Lan Allah disifati Al-Hannan, zat yang banget mencintai kita. Al-Mannan, Al-Hannan. Wes suka anut aku wae. Sebenarnya kan nak pinter maknane dhewe, pokoke saya nganut sik. Lah nak goblok kan itu ya anut terus kan itu. Tapi sebenarnya pinter ya maknane dhewe. Wis ora-uran lah sing kowe keliru ya ora ana wong protes, bener ya ora ana wong anut wis. Ilatil kowe nak dadi wong cilik kowe nak soe aman apa? Bener ya ora ana sing muji, salah ya ora ana wong protes, ora ngefek apa? Ora ngefek. Ilatil kalma alimi. Kok eling ceritane bapak. Bapak sore kono tamu pukrul di Barno. Cerita bodoni yo di Barno. Sesuk tamune protes. Iki kok mboten jenengan bantah padahal kula bodoni. Dewe bapak dari awal bener jenengan iku ora wajib.
Maksudnya Anda ini orang yang enggak wajib saya percaya. Jadi sok ngomong-ngomongmu ya orang efek Orang efek. Mulane ana maklar, ana mlebu-mlebu omong barno wae wong ora ana sing ngandel. Wong malah diloro. Ojo omong ngono goro, bahaya. Sing bahaya ora ana potensi dinut. Wong ora bakal ana sing bahayane ning ndi kan ora bahaya blas. Ila tilkal ma'alimi maring mengkono-mengkono simbol. Ma'alim jama'i alam wal malaib lan kon sing nyenengno. Mesti kon dolanan kon sing nyenengno. Dadi unta-unta menuju tanah haram. Fadak mengko ninggalo sira jazimami. Eng narik-narik kendaline unta wala taksuka ra usah mbok kirim faqo itu syaukiha mongko te singgiring unta iku ya brantane unta dhewe jadipun narik il hayy maring daerah iku pejajan iku hayyune maknane kados hayyu tilkal maula hayyun niku nama daerah wong nama daerah wong Arab darani buka hayyun maknane tengene napa sakdina napa hayyu tilkal maula bahwa Ma'lah itu daerah kabilahnya Khadijah nggih Ma'lah sing terkenal sing saiki sareane Mbah Muni jenenge apa? Daerahnya Khadijah. Mulane Hayyu Tilkal Maula bahwa Ma'lah adalah komunitas daerahnya Sayyidah Khadijah sing berstatus Maula. Maula ya Sayyidah. Sesuai arah maknane sak duna sih tak cicil. Sesuai paham loh. Paham ora paham mau sementing nyanyi apa? Sementing nyanyi. Jadi iku apa kena ngelem Sayyidah Khadijah iku apa Hayyu Tilkal Maula. Sayyidatun al-Kubra yaiku sayyidah kita sing agung. Mergo ora ana wedok bejo kaya Khadijah. Mergo kabeh habaib niku kabeh turunane Sayyidah Khadijah. Mergo Nabi iku gadah putra kabeh kaliyan Khadijah kecuali Ibrahim. Tapi kan Ibrahim mboten gadah turunan. Sing gadah turunan namung Fatimah kaliyan Zainab. Sinten? Fatimah kaliyan Zainab. Fatimah gadah putra Hasan Husain. Zainab punya putra jenenge Umamah napa? Umamah. Saking bapak Abil As bin Rabi. Lah niku sing mulai boten terdeteksi, tapi ki kudu ro ya dadi kowe aja nganggep putune Nabi mau liwat Hasan Husain. Sajane ana sing liwat sinten Umamah. Ya ana sing liwat adik Hasan Husain. Niku mikul so sing ate dikaro Umar. Wis nerangno ngono keribetan wis ra paham wis melok umume wong ya, melok umume wong ya. Wong kula sing kecelok wong alim melok umume wong kok kowe ra pati ngalim apa khas ngono khas mbahmu malah ribet malah ribet sanut umume wong apa anut umume wong fahim mongko nejo sira kowe nejo toroban kelan seneng banget toroban iku seneng sing wis ra pati sadar kok kowe nek asrokal badru alena iki kama hamat kaya oleh nejo apa an-najai wong unta wae nek ape ketemu sing disenengi gumrigae kaya ngono kok kowe apes nabi biasa-biasa saja itu gak bener. Mane kula syariatno tenan kok kula suwun sebuah pira kadare nek ana tong-tong jamaah qomat iku ana mlayune. Gue iling-ilingan wong kowe kira-kira diundang mangan e mlayu mosok diundang salat kok gak mlayu. Syukur-syukur mbek tiba-tiba ben macem. Ben apa? Macem. Tapi nek tiba tenan ya malah ribet terus ke salat kan. Cuma gue iling-ilingan aja terus tak kober ya apa? Piye-piye perintah Allah fafiru ilallah. Firaru melayu apa mlaku? Melayu. Fahim toroban kama hamat wa illa fa innaka fi tariqil hubbi ku kadibun. Fa innaka mongko sak temene sira fi tariqil hubbi ing dalem dalan seneng ku kadibun iku karo. Nak kowe menuju nabi kok biasa-biasa wae berarti kowe muni seneng nabi ku goro, bohong. Wong unta wae nak kepengen ketemu sing disenengi semangat. Kok kowe munamuni kepengen ketemu nabi dingin-dingin saja iku fa innaka fi tariqil hubbi kadhi. Mane kula seneng mek Kangkang nak nyanyi bianter-banteran. Wong-wong pacarane nak muji pacare sundul langit semangat. Paham nggih? Kowe muji dhuwit, wong seneng dhuwit nak muji dhuwit ya semangat. Kok mosok kowe muji nabi kok mbek angop sampai kukur-kukur kan gak mutu to. Wis ora paham lah sing penting semangat. Syukur-syukur ya paham kok. Syukur-syukur ya paham. Wal paham kan iso kapan-kapan. Engko nek umur-umur swidak tapi 30 lagi paham. Mati. Gak masalah kok. Gak masalah. Ora wali kutub ya ora ulama sak kober ya. Sementing ana semangat ya. Ama ilingo hadza utawi iku al-aqiq iku kawasan aqiq. Kawasan Aqiq itu gunung-gunung atau lembah-lembah sing wis membelah menuju tanah Mekah. Iku wong darani Aqiq apa? Aqiq. Iku badawa seperti lopo Aqiq. Delok lah, iku kawasan Mekah sudah kelihatan niku wong nak bala kok. Ama hadzal Aqiq badawa hadhi. Wah, kawasan Mekah wis ketok, iku Aqiq wis ketok. Wa hadhi, iki kawasan Madinah wis ketok. Iku kibabul hayy iku kubah-kubah kehormatan.
Kubah-kubah sing simbol kehidupan. Lahat wis ketok apa kibabul hayy wal madharib lan ketok berdiri. Jadi madharib maknane berdiri. Terus jadi kamane kafilah-kafilah sing saka Irak, saka Syam iku nek ape tok Mekah Madinah wis seneng. Mergo ketok simbol kehidupan iku kubah-kubah Kanjeng Nabi terus. Wah iki mulane di antara sifatnya Nabi itu kubah hijau. Paham sampai sekarang ono istilah kubah hijau. Mulane sampai saiki ceter atau dirubah mulai Bani Umayyah sampai Bani Abbas sampai era Wahabi iku kubahnya tetep warna apa? Hijau. Mergo wis dadi simbol apa? Dadi simbol. Mulane dinyanyekno watil kal kubbatul khadra wa fiha nabiyyun nuruhu yajlul khayahib. Watil kalau jadi mulai perjalanan terus suwe-suwe dari jauh kelihatan kubah hijau. Watil kau te mengkono kibabul hayy ku al kubbatul khadra. Lha iku kubah hijau wis ketok. Wa fi halan iku tetep dalam kubah nabi nuteono nabi sing nuruhu kang te nure nabi, sinare nabi ya jluhu ya iki iso madangno barang-barang sing peteng. Lihat kubah itu. Yang di dalamnya ada seorang nabi sing nurnya sekarang madangi saalam dunya. Salam dunya piye karuan to. Indonesia Mekah iku perjalanan pesawatnya 9 jam wah. Ngono ning Indonesia ijo ana Pulau Karimun Jawa, ya ana Madura ana Masalimbu, kabeh selawatane jejal. Sing nggawa agama wong Mekah diwacana selawat nganti nek pulau apa? Masalimbu. Sing masyarakat luwih wedi kiai timbang pangeran. Mergo Allah lebih baik timbang apa? Pak Kiai. Wah, luar biasa kan jenengan. Sampeyan saya pikir, sampeyan nek sing Mekah lagi sadar betapa hebatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Saiki wong Amerika ya akeh sing Islam. Padahal sing dakwah wong Mekah, perjalanane itu 12 jam. Malah anak sini Amerika itu 18 jam. Mekah sampai Arab Saudi ku cara apa New York ini California apa New York sing nak dibor Texas ya. Iku nak dibor iku pas tok Mekah. Jadi Texas iku nak mbok bor, blok iku pas Mekah. Jadi iku wae Mekah wong Islam akeh jajal kok pikir. Mana ada seorang manusia yang pengaruhnya seperti itu. Lho nggih, wis gak ono. Wes sak top presiden misalnya Washington, presiden Washington Amerika. Iku takokno wong desa-desa ora roh Washington iku sapa. Dene nek jenenge Muhammad, pendeta luwih roh. Saking terkenalin apa? Saking terkenal. Iku jenenge apa? Watil kal kubbatul khadra wa fiha nabiyyun nuruhu yajlul khaya. Wes akhire ketemu wis tok kubah. Wis tok kubah terus waqat sohar ridho. Saiki wis sah seneng. Mergo wis tok wadana lan separa kok lagi ketemu. Waktu jalan teman-teman tengkau palahana kenyamanan mengkuli janib sanging semua sisi. Soalnya semua nang berkuas ketemu kubbatul khadra. Nang ngono karo tau marang Mekah. So innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Lumayan gelem tibaan wis iku pengganti marang di Mekah. Anak dibaan sing tenanan ben koyo Nabi hadir. Wis ra paham blas wae mau koyo bahazat sukru koyo ngeflash sithik-sithik wah. Ngeflash. Itu keterusan. Ribet lah keterusan. Fakul mongko ngucap sira linafsi marang awakmu dunaki yo rene sira wa tamali sertane penuh. Fama dunal habibil yauma hajib. Saiki ketemu kekasih sing ora ana hajib, ora ana alang-alangan. Dadi fama dunal habib mongko ora ana ning antarane Kanjeng Nabi al yauma ing dina hajibun sapa penghalang. Wis kowe saiki ketemu Kanjeng Nabi. Maksude saiki kowe tok Kanjeng Nabi tanpa ada penghalang. Maksudnya wis tok kubbatul khadra berarti wis ketemu Kanjeng Nabi min dunil hajib tanpa ada penghalang. Bahasa Arab apa fama dunal habibil yauma hajib, hari ini enggak ada lagi penghalang. Tamala penuh sapa wong bil habib lan seneng bikuli qasdin kan saben-saben tujuan. Hatinya seneng banget. Semua tujuannya kesampaian. Mergo wis ketemu Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, ketemu Nabi fakot hasolah, mengko teman-teman hasil ku alhana kenyamanan, waditu teliane hane ku ibun wilang. Kita semua seneng semua nek ketemu Nabi. Waditu liane seneng maksudnya susah wilang kabeh. Mergo pokok ilang kabeh Nabi wa. Kita iku ketemu Nabi wa sing khairul khalqi jam'an. Mulane saiki nek iso sowan Kanjeng Nabi ning Madinah paling gak kita Nabi hadir di hati kita, hadir di mata kita, hadir di semua sisi kehidupan kita. Misalnya ke sedekah ya eling ajarane Kanjeng Nabi, kowe fikir sabar ya eling nek iku ajarane Kanjeng Nabi, ditakdir raya elek nampa kodok kodar ya iku eling ajarane Nabi. Ya apapun raimu kudu mbok ridani iku ridho mbek kodok kodar. Di bojo elek judes ya ridho. Ya di bojo lanang elek kenapa kok yo kudu ridho terus kok mati bareng wae. Mergo Nabi wahi khairul khalqi jam'an la kang tetep kedhe Nabi alal manasib te dhuwure derajat wal maratib lan dhuwure martabat. Jadi kamane
Wong kok susah iku elek-elek wong. Wong duwe nikmat terbesar yaiku kita duwe nabi sing nabi wa khairul khalqi jam'an lahu a'lal manasibi wal marad. Ya samane lho. Kowe duwe dhuwit 1 miliar. Kemudian kamu punya problem sedikit misalnya omahmu iku rondo sengklek utawa tanganmu rondo pincang, sikilmu rondo pincang, tanganmu rondo salak, rondo cimpi. Kowe tetep seneng to ora? Seneng mergo duwe dhuwit 1 miliar. Nah podo, kita ini dengan segala kekurangan kita. Aku ada kekurangan, kita kekurangan. Tapi kekurangan itu akan terobati karena kita dikasih dua nabi sing luar biasa. Paham ya? Koyok, saya nak kue misalnya pincang. Kue dipincang dari didik 1 miliar kan tetap seneng. Dibang utuh kacer airnya nyekel. Misalnya kira orang ngomong kayak pincang, orang kue terus pincang tenan. Misalnya kue dua ujian pincang, tapi didik 1 miliar, tidak seneng tora. Seneng kan? Kue pincang di bojo ayu, biar pincang bojomu elek miladi. Gak jawab. Jawab lah miladi. Ya orang pincang terus. Artinya gini, kita bisa mengabaikan problem pincang demi di bojo ayu. Paham ya? Artinya gini, paham ya? Kita juga bisa mengabaikan kekurangan kita mergo hakikate kita duwe nikmat terbesar yaiku wujude Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini kados dawuh Habib Ali Al-Habsyi, walana busra bi sa'din mustamirrin laisa yanfat. Kita ini akan selalu senang dan senang kita akan abadi. Laisa yanfat, senang itu tidak akan hilang. Haitsu utina atau an jama'al fakhral mu'abbal. Ini yo dong yo. Iku kudu nganti apa fahazza sukru apa fahazza sukru sukron niku maknane sakar lho rondok ya apa rondok apa terjemahane apa rondok apa ya rondok kowe kan nak dibahas yo rondok tapi kok bawa kangen nabi bae eling masalah dhewe-dhewe ora nah iku rondok ngono ya ku ora masalah ape nah pas momen ngono iku ape jenenge fahazza sukru atau farrokai. Kalau anak mbok yo sak temne kita usahaina kula yo min alalah kedak ing atase pandangan la fakon aja ora kok sak dhuwure unta. Maksude mbok yo nabi ku jadi sudut pandang kita, jadi pokok pandangan kita. Mbok tiap hari kita itu eling nabi. Walau anna amilna kullahinin. Mbok yo kita setiap saat ngamal li Ahmad Maulidan. Harusnya orang Islam tiap hari ku nganakno maulid. Maksudnya saking senenge nabi, kot kana wajib. Maksudnya ngene cara pikiran Imam Tiba. Andekan tiap hari seseorang itu mengadakan maulid, iku ya normal wae wong duwe nikmat sebesar iku. Ya gak mau, cara salam pinjang di bojo ayu. Misale bedino syukuran ya pantes. Wong capitenge kok di bojo ayu. Paham ya? Lah iku padha kita duwe nikmat Kanjeng Nabi mu tiap hari ngarano maulid ya pantes wae. Tapi dhewe utangan lho. Ya aja tarikan lho. Ya aja utangan aja tarikan. Ngono agak tunggal ngarano maulid gede jebule apa? Tarian. Iku sing untuk ganjaran sing ngurun. Ora sing anakno, paham ya? Iya to. Ora ana hadis sing anakno maulid ganjaran sing anakno sing ngurun iku. Nek panitia malah mangan. Aneh-aneh. Sing paham ya nek niat anakno kuwi sing ngurun, napa? Sing ngurun panitiane dhewe, paham ya? Tapi ora usah tersinggung biasa wae ora usah. Lah iya jenenge ngamal ya sing uruh napa? Sing uruh. Lah nek sing ora ya penggembirane ganjarane apa? Penggembiraan. Jadi andekan kita setiap saat maulid iku pun ya normal wae kot kanan apa wajib. Maksudnya wong nikmat sebesar iku ya mau misalnya ke di bojo ayu konaah utawa ke di dhuwit 1 miliar. Cara syukur tiap dina kan ya pantes karena punya nikmat besar, apalagi nikmat wujudi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jenenge apa walau anna amilna kullahinin li Ahmad Maulidan qad kana wajib. Tetapi gini kuwi karena kita ahlul ilmi maulid itu ora menyanyi tok, belajar ketentuan-ketentuan hukum sing diajari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lah apa gunane ke maulid terus ra roh najis, ra roh halal, ra roh haram, nikah dadi wali sapa. Misale nak seneng mbak iku waline sapa? Ora kudu roh hukum napa? Apa misale mbake gelem mbek kowe waline jerit-jerit ya ora sah wong sing nikahno iku wali ya apa? Wali. Utawa nipu menjual HP jebule ra apal iku oleh difasun nikah. Cara kula hakime tak fasku apa? Penipuan apa? Cara Sayyidina Umar cek sugeng wong jenis ngene iki ora oleh nikah selawasi. Jadi tahu ngakoni kebohongan ngene cara Umar hukumannya apa? Enggak boleh nikah. Berat gak?
Ngene rasa nipu. Alasan ngelamar opo? Ya aku lanang, ngono tok wis. Iku mesti bener, ada muni, wah nanti akan saya bahagiakan. Oke, bahagian awakmu ora iso kok. Mesti bodoh nih, Bang. Kowe ngawak sitok ora bahagia kok malah wong loro. Mulane ana ulama ora rabi, ditakoki. Imam Nawawi agak rabi, Imam Nawawi sing terkenal kan gak rabi ditakoki. Lho rabi ku sunah Rasul jenengan gak rabi. Romo nak rabi sunah Rasul tok, gak ono antara wong wedok dosa. Mulane ilmu saiki ditambah, rabi ku sunah Rasul, nerantara wong wedok iku haram. Saiki sing mesti terjadi nerantara apa sunah Rasul. Itu mesti terjadi lho. Ya sik ku pikir dhewe ora perlu ana jawaban yo angen-angen dhewe. Alaihi ing atase Elihi ku tetep ngatasi Nabi minal muhaimin sange Allah sing muhaimin kula waktin salatun tete untuk selawat mabada selagi ini jak bertelo nurul kawakib cahayane lintang tak umukan sumrambah apa selawat ala ing keluargane Nabi wal ashab lan sahabate kabeh Nabi pira-pira sahabat turun khalis kabehane kabeh iku sing dadi ciri khas madzhab ahli sunnah wal jamaah semua selawat harus sampai ke semua sahabat ke semua sahabat. Kalau keluarga Nabi kan musma' alaih, Syiah ya hormat keluarga Nabi, ahli sunnah ya hormat keluarga Nabi. Makanya al ini enggak perlu diperdebatkan karena apa? Syiah ya hormat alun Nabi, kita ahli sunnah juga hormat alun Nabi. Yang menjadi pembeda adalah hormat sahabat. Syiah membeda-bedakan, ada yang dihormati, ada yang enggak. Syiah kan sangat hormat Ali, tapi sangat membenci Abu Bakar. Paham ya? Tapi kalau kita enggak, turun semuanya apa? Semuanya. Wis muni turun cek dibaleni jami'ahum sekabehane. Nah, ini menjadi ciri khas madzhab ahli sunnah wal jamaah, yaitu menghormati keluarganya Nabi dan semua sahabat. Ya kalimatnya harus kata semua ya, karena kata semua ini pembeda benana wa benas syiah. Fa inna syiah akramu aliyan tapi wa ahanu Abu Bakrin. Paham ya? Kan beda sekali ya, Bang. Kalau kita enggak hormat kabeh, Bilal sing ireng ya kita hormati. Ammar melarat ya kita hormati. Wong sejenis saya ada rambut hormati ngono. Ayo hormati kabeh, terutama Bilal, Ammar sing ya mau sing kan padha ireng ya. Dadi misale umat Nabi kok ireng, lu dhisik ya ono umat Nabi ireng. Jenenge sapa? Bilal. Niku tapi nek ireng kudu suaramu apik. Sireng suarane elek. Terus ki ada lopo, apa? Ada lopo. Wong iki kelebihan ya ada. Paling gak raine ganteng, nek ireng ya suarane wes, utawa misalnya suarane elek ya keringete wangi. Salah mungkin, salah apa? Wa itra tahulan keluargane Nabi al-Athaib sing suci-suci. Fasubhanaman moko demi fasubhanaman moko kelawan maha suci nidat. Khasa kang retemtokno sapa manhu ing Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bi asyrafil manasibi lan mulya-mulyane derajat wal maratib lan dhuwur-dhuwure martabat. Ahmadu muji ingsun ing Allah taala alama ing atas perkara manahakan paring sapa wa taala minal mawahib sing pira-pira peparingan. Wa asyhadu lan yaksene ingsun an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah rabbul masyariqi wal maghrib pangerane wetan lan pangerane kulon. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abdu wa rasuluh al mabusu kan diutus ila sairil ajim maring semua wong ajam wal arif lan semua wong Arab. Di antara ciri khas Nabi napa? Semua nabi diutus hanya untuk kaumnya. Tapi kalau Rasulullah Muhammad diutus apa? Ila sairil ajimi wal arif. Sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi washabi ulil ma'asiri wal manaqib sing duweni pira-pira sejarah kehormatan. Manaqib sejarah kehormatan, ma'asir sejarah sing dikenang. Ya eling-eling nak ma'asir sejarah yang dikenang, nak manaqib sejarah yang kehormatan. Lan darani manaqib Syekh Abdul Qadir Jailani karena semua ceritanya tentang kehormatan. Kayak ceritamu jenenge gak manaqib, paham apa? Apa? Kenangan pahit to. Iku ana bahasa Arab, iku gak ana apa? Bahasa Arab. Oh, paham ya, itu ora ono bahasa Arab. Jadi kira usah nulis biografi dhewe. Pernah saat kelaparan 2 hari, memang ditulis ulah opo. Pas pulang orang tua tidak bangga. Istri agak bangga. Bahkan anak saya sendiri tidak bangga dengan saya. Lha ngono kok ditulis ledul, kenangan ini. Ini ora ono bahasa Arab, napa? Salatan kelan selawat wa salaman kelan keselamatan daimeni kang langgeng karone mutalazimeni kang lazim karone. Mesti lazim selalu terjadi ya. Barang lazim maknane barang sing selalu terjadi. Yakti kang teka sapa ka iluhuma wong kang lafadzna selawat lan salam
yakti kang bakal teka sapa ilmu wong sing melantunkan selawat lan salam yaumul kiamat ing dina kiamat oleh teka wira khaibin hale ora bakal tuna. Jadi baca selawat salam yang pasti pembacanya itu ora bakal rugi di akhir. Dong, lagunya sing biasa nyanyi sapa salatu wa imal hadal. Sing lagu sing umum-umum ae. Salatullahi ma la kawakib ala madhairi ma rajiban najaib hada hadis surah bismil habaib fahaza sukruha طافر ركائب ألم ترها وقد مدته طه وسالت من مدامها سهائب وملت للغمام قبا وحنت إلى تلك المعالم والملائك فداجت بزما ولا تسوقها فقائد شوقي الحي جديد فهم ضربا كما همت فإنك في طريق الحب كاذب أما هذا العقيق هذا هادي كباب الحي لاحت والمضارب وتلك القبة الحضراء فيها نبي نوره يجل الغيان وقد طه الرضا ودنا لك وقد جاء الهنا من كل جانب فكل النفس دونك وتمرلي فما دون الحبيب يوم حاجب تملى بالحبيب بكل قلب فقد أغنى الهنا والدد غائب نبي الله خير الخلق جمال له على المناصب والمراتب له الجاه الرفيع وله المعالي له الشرف المؤبد والمناقب فلو أن سعينا كل يوم على الأرض كلا فوق النجائب ولو أن عملنا كل حين لأحمد مولدا قد كان واجب عليه من المهاجم كل وادي صلاة ما بدا نور الكواكب تعم الأروان أصحاب الدران جميعهم واحد أتاه العطايب.
Bismillahirrahmanirrahim. Subhana man khassahu sallallahu alaihi wasallam terus bunyi. Bismillahirrahmanirrahim. Awwalu ma nastaftihu bi iradati haditsan. Niki tiba nggih mun mirip kalian berjanji mulai cerita secara ilmiah. Niki mulai cerita secara napa ilmiah. Jadi yang tadi Ishaq berantane Abdurrahman Ad-Dibaghi nggih bareng berantane Imam Tiba teng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini mulai riwayat ilmiah napa riwayat napa ilmiah. Jadi ya tadi ya seneng Nabi dibarengi ilmu sehingga ora maca selawat tok tapi ya belajar hukum-hukum sing diajarno Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Awaluma tekawitane perkara nastaftihu kang gawe bukaan kita. Amrih gawe bukaan kita. Pertama yang saya buka untuk ngarang kitab ini biira di hadis ini. Iku lawan numekakno hadis loro. Waroda kang tumeka al hadisan an-nabiyin saking Kanjeng Nabi. Saya pertama kali memulai dengan dua riwayat hadis. Satu riwayat ini, kana qadruhu azima. Kana ana apa qadruhu apa kualitas Nabi, qadruhu kadare Nabi iku aziman agung. Hanya kadarnya Nabi cara masuk kadar terbaik. Semuanya kadar terbaik. Wa nasabu tenal sapi Nabi kariman terhormat. Wa siratuhu te tindak ambae Nabi mustaqiman jejeg. Qala dawuh sapa Allah ta, qala dawuh fi haqqihi dalam hak Nabi sapa mandat. Lam yazal kang ora kingsir-kingsir sapa man samian ali mandat sing midanget lan sing pirsa. Maksude Allah piyambak zat yang sangat mengerti alam raya ini ngomentari Kanjeng Nabi piye innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi. Artinya Allah dan malaikat saja membaca sholawat untuk Kanjeng Nabi. Artinya betapa luar biasanya orang yang kemudian diberi sholawat oleh Allah. Orang yang dijamin presiden keselamatannya saja luar biasa, apalagi orang yang keselamatannya dijamin oleh Allah Subhanahu wa taala, dan itu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya ayyuhalladzina amanu shallu alaihi wa sallimu taslima. Al hadisul awal an fakhril ilmi saking segarane ilmu ad-dafiq kang detail, dafik detail. Walisanil Qur'anin natik lan dadi lisane Qur'an sing ngendikan. Jadi ini riwayat pertama dari lautan ilmu, dari lisanul Qur'an. Auhadi ulama inna satu-satunya ulama yang manusia rupanya Sayyidina Abdullah bin Sayyidina Abbas. Maksudnya riwayat ini enggak main-main dari orang yang lautan ilmu, dari orang yang penerjemah Quran, dari orang yang ulama tunggal. Radhiyallahu anhu an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam annahu qala Nabi nate ngendikan inna Quraisyan sak temne wong Quraisy. Mesti Quraisy juga Nabi piyambak ya. Dalam hal ini Kanjeng Nabi piyambak iku kanat ana sapa wong Quraisy iku nurun dadi nur bene adil azza wa jalla ana ing ngarepe ngersane Allah azza wa jalla qabil ayakhluqa sedurunge ento gawe sapa Allah Adam ing Adam. Dadi Nur Muhammad iku ana sedurunge Nabi Adam bi alfi amin dalam waktu 2000 tahun. Jadi 2000 tahun sebelum Allah gawe Nabi Adam niku mendamel Nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yusabbihu maca tasbih Allah ing Allah apa zalikan nuru. Yusabbihu maca tasbih Allah ing Allah apa zalikan nuru mengkono-mengkono nur. Wa tusabbihu lan maca tasbih sapa al malaikatu malaikat ditasbihihi sebab maca tasbih zalikan nur. Jadi nur itu selalu baca tasbih dan diikuti oleh para malaikat. Falamma khalaqa mawus wangsane gawe sapa Allah Adam ing Adam. Auda mengko ninggalno sapa Allah zalikan nur ing kono-kono fitinatin dan lemah Nabi Adam. Kala dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fa ahbata mengko ngedunno ni ingsun sapa Allah taala ilal ardi maring bumi fi dzari Adam ing dalam gegere Adam. Jadi ketika Adam turun ning bumi, nur iku melok ning punggunge Nabi Adam. Wa hamalalan nanggung sapa Allah ni ingsun fi safinati ing dalam perahu fi sulbinuhin ing dalam gegere Nabi Nuh. Wa ja'alani lan gawe sapa Allah ni ingsun fi sulbil Khalil Ibrahim ing dalam gegere Nabi Ibrahim khina kudzifa nalikane den cemplungna sapa bi Ibrahim khina kudzifa nalikane den cemplungna sapa bi Ibrahim finari ing dalam neraka. Ya pokoke kula bola-bali matur pokoke mabni majhul niku sering duwe naibul fa'il saka huruf jar eling-eling. Jadi wong Arab seringnya muni duriba ala zaidin. Jarang wong Arab muni duriba zaidun. Muni apa? Duriba ala zaidin ya. Jarang wong Arab muni apa? Duriba zaidun. Paham mulane nak muni uhmiya alaihi. Paham ya? Sajane kan uhmiya zaidun tapi uhmiya alaihi seringe ngono. Ya kowe ora usah takon, ora nak sering. Aku sinaune wis suwe, kowe ora roh, sering ora ya ora roh, aneh-aneh. Ora tau sinau takon, kok Gus nak sering, wong sinauku sering. Lah nek kowe ora roh sering ora ya ora roh. Pokoke urip menawa. Pokoke urip. Walam ya jalan ora kingsir-kingsir sapa apa asal-asal yang kulo minda sapa wa ning ingsun minal aslabi tahirati saking punggung-punggung sing suci ilal arhami zakiyati maring rahim-rahim sing suci al-fakhirati kang membanggakan
Jadi ini sami berjanji ke ngoten wa kaifala wasayyidul akramu sallallahu alaihi wasallam wasitatul muntaqo. Bagaimana mungkin Nabi liwat bapak mbah sing kafir sementara kafir ku najis. Sementara Nabi ku nur, mosok nur sing suci lewat wong sing najis itu ndak mungkin apa? Itu ndak mungkin. Mulane mazhab Ahlussunnah bi walam yazalillah yang nakiluni atau yang kuluni sami sebagian harokat apa nakiluni temriki napa yang kuluni sami minal aslabi thahirah ilal arhamis zakiyatil fakhirah hatta akhraja sehingga ngetono ingsun sapa Allah mimpi ini abawiyah saking antarane bapak loro ingsun wa huma halute abawaya iku lam yaltaqiya ora tau bersentuhan sapa bapak ibuku ala sifahin ing atase perzinaan qatu babar pisan mbah-mbah Nabi buyut-buyute Nabi semuanya terbebas sangka sing namane zina disebut apa tarakus sifaha falam yusidhum aruhu min adami wa ila abihi wa ummi itu langsung Allahumma shalli ala Muhammad ya rabbi shalli alaihi wa sallim Allahumma shalli ala Muhammad ya rabbi shalli alaihi wa sallim ikila kuntum bima rajatum ya rabbal khalqi ma naqulu ikila kuntum bima rajatum ya rabbal khalqi ma naqulu kullu rajana bi kulli khairin wa sama'al far'u wal usul kullu rajana bi kulli khairin wa sama'al far'u wal usul Allahumma salli ala Muhammad ya rabbi salli alaihi wa sallim Allahumma salli ala Muhammad ya rabbi salli alaihi wa sallim ya dinatal wujudi mar'aiti wa la wujudi ya dinatal wujudi mar'aiti wa la wujudi wa la tarantu bi salati wa la ruku'i wa la sujudi wa la tarantu bi salati wa la ruku'i wa la sujudi Allahumma salli ala Muhammad ya rabbi salli alaihi wa sallam